wis pirang-pirang yoga wis liwat. Ananging pusaka isih ngresep ing sajroning jagat batin. Aja mung dipirsani saka panggambare, saka warangkane lang dapur. Ananging pirsa gedhi ing jaman kang netes nalika dipalu. Swaraning mantra kang ndadekake wesi dadi urip. Pusaka iki dudu mung gaman, ananging iku titising daya, titising niat kang suci, titising pamujaning leluhur, titising kasunyatan kang ngluwihi tembung. Saben keris iku ndarbeni nyawa, saben nyawa ndarbeni dalan. Lan dalan punika kadang makantar ora nganggo swara ananging nganggo rasa. Sing bisa krungu mung wong kang wis sirna anggone nyumurupi awak. Pusaka ora tumeka marang kang goleki derajat. Pusaka nemu kang bisa ngerti rasa. Lan ing rasa punika kawedhar titah lan Sang Pencipta. Iki dudu sembarang keris, iki pulang geni. Pulang tegesipun geni, ananging ora ngobong. Geni kang suci, geni kang angetake rasa, geni kang saka jagat kawi, pinaringan dening jagat kasunyatan. Geni iki geni urip. Dadi pulang geni ora mung gaman, ananging kawelasan kang kedamplak wujud. Dipun deleng pamore kulit semangka. Layang-layang pamor iki kaya kulit semangka, petak ireng tumpang tindih, kaya lintasaning laku. Ireng iku alangan, petak iku pituduh. Kulit semangka ngandhut makna urip kang kebak ujian ananging tansah ana pitedah. Pusaka iki ndidik ora mung njaga. Lan tangguhipun pajajaran. Pajajaran dudu mung negara, ananging padepokan rasa. Ing kono para empu nempuh kawaskitan, ngasta kaprigelan lan kadewatan. Mula keris iki nglair saka tangguh pajajaran. Berbobot batin, bertuah kawicaksanan, lan ngemut tapaking laku luhur. Sapa kang wasis ndarbeni keris punika ora mung ngasta gaman, ananging ngasta bebaya lan berkah. Muga keris iki dadi pepadhang nalika peteng, dadi panyawang nalika bingung. Lan dadi pangeling yang urip iki ora mung ngurusi donya, ananging uga nyambung rasa marang leluhur kang kuwasa. Nuwun, matur suwun.